ise kala ana siji keluarga sing rahayune ngawur. Dikne kabeh duwe ni putri sing diwenehi jeneng Bawang Putih. Ning nang mbareng Dina, Mbok Bawang Putih tiba lara lan akhire mati. Sawise kedaden kuwi, Bawang Putih urip dhewe karo bapake. Bapak Bawang Putih yaiku sawang pedagang sing karep lelungan adoh. Amarga ora teko ngumpul Bawang Putih dhewean ing Akhirnya Akhire bapake Bawang putih maka sebut duwini si sing diwini jeneng bantah. Sa'benere, pangarah bapak e yai gubin bawang putih ora kesepen lan duwini konco sing iso ngewangi ni omah Ning jebul no, mbok lan kakang tiri bawang putih duwini sifat sing olo. Dik ni bersikap pecik ni bawang putih ngun pas bapak e ono ni ngomah. Ning pas bapak e lu ngondagang, bawang putih ngerjame samu bareng omah kaya sa'n ngatur. Jebul no, Kemalangan bawang putih durung mandhek nganti dikono. Ora suwi saka kono, bapak bawang putih uga tiba lan akhire mati dunya. Saiki, mbok tiri lan Brambang bersikat tambah ala ning bawang putih.